yo kudu werna wonten ati susu ayu apa ra denyo sawang iki awakku sing guru Witeng pari Timen mari Don loro ati Lone nolalo Swantene nggih sae lho, Pak. Mas. Kayak anu napa paklinane nggih teng Pikachu. Pikachu bareng apa? Menawa tes vokal kok, Mas. Enggak, ya. Mangga, Pak. Monggo du dodoku sumon ora krono apa pancen teko mbok balung jalur rock and roll ya Rajena dolan ning omah yo monggo wero wonten ati susu ayu apa rasanya sawangan iki awakku sing guru modal loro ati bolak-balik asine loro ati. Ben mari ngono piye cara mono? Cara mono piye ben mari? Cara mono piye ben mari gen gak loro ati ngono. Golek banci kok lak ora mungkin loro ati. Oh ngono. Cocok iki. Iso Irul cocok iki. Nggih mesti diopeni kok nek karo banci uripe mulya. Lah iya. Mas Irul ki iso ae Mas. Mas untumu kuwi. Nek udan jam 6 Mas. Enggak. Dodok susunya. Oh, iya. Dodok susunya. Kusuma kuwi. Dodokku suma. Ora kroso apa pancen teko. Lo balung. Terima kasih. Sami-sami nggih. Berkah matur suwun nggih. Nggih Pak Mantri. Mugi-mugi berkah barokah. Tansah pinaringan sehat selalu. Mboten sangoten niku to Pak Mantri, mengke lak maneh lintune to ngoten niku ki ya ampun, aku ki mboten purun lho Pak. Ngoten niku. Nggih matur. Matur suwun. Bilang piye ning Pak Mantri bilang piye? Mak Satu, dua.